salah kedaden dupi mulat sang Werkudara medal saking jroning guwa nyaut kridhanira sang Sena. Giri Kengyolir prapoto abang kawakar mangwong ing mungsuh amin tolawan anggro srusringa manabda katyeng kayun hanubruwa lah dalam mandek dhisik Gus. Wah, iki ada buta salah kedaden. Kowe sapa? Aku sing ngreksa jroning guwa. Iki gunung Gunung Setyaka Laladan. Negara Giri Bajra aku Kaeset Ratu Gustiku Prabu Jarasandha aku Detyakala Matenggasura aku Detyakala Singaranu. Kowe sapa Gus? Panenggak Pandhawa satriya munggul pawenang Raden Werkudara ya tasana kono tiwas kebeneran yen pancen kowe kawulane Jarasandha ayo aku larapno ana ngarepe ngaratumu. Wah, dalah. Ora kelakon kowe ketemu karo Ratu Gustiku. Kelakon kowe adu arep karo Ratu Gustiku yen kowe bisa nyirnakake buta sakloro niki. Yen pancen kowe jeleh urip ayo. Maju mrene legane ati. Wah, kalak kokop getemu. Idak suwek telakmu aja takon dosa.
Rembulan ganjeng langit kelap-kelap katon. Lir kagincang rori sang mawe gandrung. Barang katulukir moyak mayik. Daya-daya yasing kalih. Parikedah enggal prapta. Wonten ngarsanira Sang Prabu Jarasandha ing cipta Gunung Cetyaka nedya linumpatan. Mulat Kang Rakanata Dwarawati. Kala narpa Kresna tan tulus anyakra ring Resiwara Jahnawi Suta kang munggah kekalih ing rata Dara Kresna kakangku apa sareh yayi wah ora telaten rasane atiku tak jangkai tak lumpatane gunung iki mengko dhisik ora jeneng pun Kakang Maido kelawan katyasanmu tak rasa si Adi yo bisa nglumpati gunung Cetyaka iki nanging gunung iki ora eneng apa-apane sing mbebayani ga lho pucuking gunung kae ana cahyane wah kae apa kae wujuding tambur pusakane Prabu Jarasandha sing didokake ana pucuking gunung Cetyaka tambur kae tambur kajiman. Yen ana wong liyan praja mlebu menyang negara Giribajra iki mesti konangan sebab tambur kae muni tanpa tinabuh dening menungsa. Mula sadurunge Si Adi bakal jumangkah Janaka wonten dawuh Prabu. Sampurnakna tambur Kyai Gurnita kae Kyai. Dara Kresna kakangku apa kawruhana Yayi tambur kae dumadi saka walulange Prabu Brihadrata. Prabu Brihadrata kuwi sapa? Brihadrata kuwi bapakne Jarasandha. Rikala semana Jarasandha kuwi disetrakake karo wong tuane. Lah kok capo? Apa to sebabe kok disetrakake Jarasandha kuwi rikala semana dilairake? Kuwi wujute slewah. Mula kowe aja kaget yen ketemu karo Jarasandha. Slewah dadi araine kuwi sing separo dadu, sing separo putih. Lah rikala semana disetrakake nang tengahing alas, ditemu karo wong alasan wadon jenenge Nyai Jara. Dijenengake Jarasandha ya Jaka Slewah. Bareng wis gedhe ngerti yen to disetrakake karo wong tuane ngamuk nang negara Giribajra mau bapakne dipateni. Kulite dibeset dienggo kulite tambur kuwi mau. Wah, menungso kecoane iblis. Mula dina iki Yayi sing ati-ati lho. Sebab Jarasandha kuwi wong pengis. Angel di sana. Nanging najan mengkono, najan ala dikaya ngapa isih ana apike.
apike Jarasandha kuwi nek karo pendhita karo Brahmana dheweke rada iring. Rada kendho. Mengkono. Iya, mula iki mengko awake dhewe manjing jroning kraton Giribajra. Ayo, awake dhewe nyarira Brahmana. Nganggo busana kapandhitan. Yo, ayo tak dherekake. Ayo Janaka Suwawika Prabu. Bidal gumuro saking jroning praja gunging kan Balakuswa Prabu sananira lir surya wedalira saking Jalanidhi arasa madangi jagat duk mungup-mungup aneng sak pucaking bukir marbabang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung saneyaning tlaga kadi langit mambang tang pasulan upamane eka rintang tuliwa kusuma yana sumawur
Nuwun amin pasang kaliman tabik sinabeto